Lah iya mama kejamu apa? Ya, sing dia kalah menang demen dikit. Selongo. Ya. Tenang, lagunya masih akeh, penyanyinya Buat masih Rawa akeh. Family. Buat pengguna Jembre semuanya. Wong Sinang, Wong Kayeng, Wong Ya mama ku ada Perna, wis balik dulu. Wong Bagas, Wong Rawa Panggang, Wong Nok Doyok, Nini, Wong Perna, sing duwe Rawa Wong Family. Serja. Nok Nini, ya. Buat semuanya aja. Mimi Nugi, sing Taiwan. Lara pikir demen sampean. Kudu nrimo ning kenyataan. Nangis banyu mata blimetu. Gelaran nanggung cinta sing ora utuh. Nok Iin, bos Singapura. Bos Nok Singapura. Iin, bos Singapura. Nok Iin, bos Singapura. Nok Iin, Nok Iin, Nok Iin. Apa kula sing kebangetan. Nok Nini, sing Taiwan. Larane kalah kenang demen. Nok Nini, weruh Nok Nini nyoek ati. Demene kula ora bisa mari. Nok Isa, oh Esa, ya. Maaf, Bang Esa. Sing duwe onta, sing duwe onta. Ning arep berarti ya. Sing duwe onta, bos Singapura, bos Taiwan. Mama Nugi, Mimi Nugi, sing ning Taiwan. Mimi Nugi. Wis
punya Nugi, Aisyah Brili. yang punya Taiwan, Aduh Aisyah Brili, belum aja. Bos Gawe Bos, larang, wis cukup ati buat sunat. Mas Asep yang punya Surabaya. Aisyah Brili, Mas Asep. Apa kula suku banget, Mas Asep. Larane kalah kenang bayang, Mas Asep. Weruh kakang wis nyuwek ati. Wis aku dimene kula ora bisa mari. Wis aku nok mini. Secret Aisyah Brili. Aisyah Brili. Ini pembalaan karo kita. Bos Lagi apa gorengan, pembalaan ya? bapaknya Bos Padri, Brili. yang punya Warung Aisyah Brili. Bos Brili. Aisyah Brili. Rawa Aisyah Bami, Brili. Aisyah Brili. Wis sering sampeyan nyakiti kula. Nangapa anggere kulane nerima sudeana belum. Aduh kakang aja gawe larang. Sing deonta wis cukup ati sunang ku kecewa. Mimi Nugi, Bos Taiwan, Bos Taiwan, Bos Taiwan. Padahal ning batis orang kula rasane pengen jaluk sesampang. Aduh Mimi gawe larang. Mimi Nugi wis cukup ati sunang ku kecewa. Sing Taiwan Mimi Nugi lara pikir demen sampeyan. Mimi Nugi kudu nrimani kenyataan. Nangis banyu mata blematu. Kelaran nanggung cinta sing ora utuh.